Bet. Iki slendro nyong. Iki weten wirun. Wah, biasane aku ngene Mbah mantep kok mulo kok kaya rada ewoh pisit. Piye ra penak ngono ta? Penak. Nek aku penak-penak wae iki Mas wong sing napa ya jek. Penak nang awakan cilik ngene nyamleng. Ya iya. Ya tutupke. Kaya ngene. Oi. Lelakon. Yeah.